Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalna min qablika mir rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa syaitanu fi umniyatihi. Fayansakhu Allahu ma yulqi syaitanu tsumma yuhkimu Allahu ayatihi. Wallahu alimun hakim. Liyaj'ala ma yulqi syaitanu fitnatan lil ladzina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum. Wa innadh dhalimina lafi shiqaqin ba'id. Wal ya'lamal ladzina utul ilma annahu al-haqqu mir rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum. Wa innallaha lahadil ladzina amanu ila siratim mustaqim. Wa ma arsalna lan ora tau ngutus sapa ingsun mingkop lika sanging sedurunge sira Muhammad. Min rasulin saking rasul sapa wae, wala nabiyin lan nabi sapa wae. Mir rasulin huwa te kang aran rasul iku nabiyun ku nabi, umira kang den perintah sapa nabi bitablihi lan nyampekno dakwah. Bitablihi lan nyampekno dakwah, wala nabiyin. Lan ora nabi, maknane nabi iku lam yu'mar, tegese ora den utus sapa nabi bitablihi lan nyampekno dakwah. Aku ora ngutus rasul lan nabi illa idza tamanna, kecuali nalikane maca sapa nabi. Qira'a tegese maca sapa nabi. Nabi nak maca Quran utawi maca ayat-ayat suci, alqa numibakno sapa asyaitanu setan. Numibakno fi umniyatihi ing dalam wacanane nabi, ai qiraatihi tegese wacanane nabi. Setan numibakno utawa ngekeki kegaduhan ma ing perkara laisa kang ora ana apa ma iku minal Qur'ani saking Qur'an. Rupane mimma rupane perkara yardohu kang seneng hu ing ma sapa al mursalu ilaihim kang den utusi utawa kang den tugasi sapa ilaihim maring al, maksude masyarakat mursali ilaihim. Waqat qara alan teman-teman mau sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi suratin Najm ing dalam surat Najm. Bi majlisin ana ing siji tempat min Quraisyin saking wong Quraisy. Nabi maos ba'da afara'aitumul Lata wal Uzza wa manata tsalisatal ukhra. Nabi sause maos ayat afara'aitumul Lata wal Uzza wa manata tsalisatal ukhra. Bil qa'i syaitani kelawan oleh numibakno setan ala lisanihi ing atase lisane Kanjeng Nabi. Min ghairi ilmihi klan tanpa persane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihi klan ilqai syaiton. Tahu-tahu terdengar oleh mereka apa pacanan tilkal khoroni kulaula wa inna syafa'atahunna laturtaja. Tilkau te mengkono-mengkono Lata lan Uzza lan Manat. Tilkau te mengkono-mengkono Lata Uzza lan Manat iku al khoroniku. Iku pira-pira pelantaraan. Nggih burung-burung pelantaraan, soe perantaraan al-ula kang luhur. Wa inna syafa'atahunna lan sak temene syafaate Lata Uzza Manat iku latur taja. Yektene iso den arep-arep apa syafaat. Fafarihu mongko bunga sapa al musyrikun bidzalika kelan mengkono-mengkono ikilah ilqaus syaitan utawa ayat wau, ayat sing dianggep ayat maksud. Summa akhbarahu mongko nyiritani hu ing Kanjeng Nabi sapa Jibril bima kelan perkara alqa kang numibakno hu ing mas sapa setan setan ala lisanihi ing atase lisane Kanjeng Nabi ming dalika sae mengkono-mengkono kabeh. Fahazana mongko susah sapa Nabi. Bareng Nabi susah fasalla mongko ngekeki hiburan sapa Jibril to fasuliya mongko den hibur sapa Nabi biadil ayat iklan ikla ayat utawa fasalla mongko ngekeki hiburan sapa Allah nggih samine. Nak Jibril ya krana diutus Allah, nak Allah nggih krana ngutus Jibril. Biadil subhanallah. Biadil ayati klan ikilah ayat liat ma'inna supaya tenang sapa Kanjeng Nabi. Fayan saku mongko menghapus sapa Allah. Makna yubtilu tegese batal sapa Allah ma ing perkara yulki kang lumibana apa setan setan. Sumayuhki mongko nuli ngukuhna sapa Allah nguwatno ayat ing boro-boro ayate Allah. Maknane yusbituha tegese netepno sapa wa ing ayat. Wa wa ta Allah iku alimun dat sing pirsa bil qa'i syaitani klan oleh numibakno setan mak ing perkara. Zikra kang den sebut apa ma. Hakimun tur zat sing bijak fi tamkinihi ing dalam oleh ngekeki kesempatan Allah minhu saking ikilah setan utawa minhu min ilqa'i syaitan ya. Wis ora usah kena ditakokno ya falu nglampahi sapa Allah taala ma ing perkara ya sau kang ngersakno sapa Allah ing ma. Liyaj ala ma yulki syaiton. Liyaj ala supaya gawe sapa Allah. Ma ing perkara yulki kang numibakno apa setan setan digawe fitnatan ing isu ta ing fitnah mihnatan tegese ing ujian. Lilladina kedhe wong akeh fi qulubihim kang tetep ing dalem atine ladina maradun te lara syakkun tegese kemamangan wa nifaqun lan kemunafikan. Wal qasiyati lan wong sing atos apa kulubum apa ati-atine alladzina ayil musyrikina tegese wong-wong musyrik. Maknane atos angqabulil haqqi sangka nampa kebenaran. Wa inna dzalimi lan sak temne pira-pira zalim ayil kafirina tegese pira-pira kafir la fi syiqaqin yektine ing dalam perpecahan baidin kang adoh. Khilafin tegese khilaf pertentangan tawilen kang panjang ma'an nabi semertane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wal mukminin lan pira-pira mukmin. Haitsu jara sekirane lumaku ala lisanihi ing atase lisane Nabi apa zikru alihatihim. Apa nyebut pangerane kufar bima klan perkara yurdi kang ridakno apa ma ing kufar. Suma abtola mengkono li batal sapa Allah taala dalika ing mengkono-mengkono mayul seton. Dalika ing mengkono-mengkono mayul seton. Ngene iki rungokno tenan nggih, ini termasuk ayat sing paling membingungkan semua mufassir nggih, mulai di karangnya tafsir sampai sekarang. Kula baleni malih. Dados di Quran itu ada ayat tersulit menurut semua mufassir. Itu mulai era Ibnu Jarir At-Tabari tahun 300 sampai era Imam Suyuti tahun 911. Nggih, sampai era sakniki. Termasuk sampean bingung, berarti padha mbek ulama-ulama riyen. Paham ya? Terus bingung niku ya sah. Ulama riyen ki sering napa? Bingung. Karena tafsiran apa saja tentang ayat ini itu pasti dilawan oleh mufassir berikutnya. Mufassir yang melawan juga nanti dilawan oleh mufassir apa? Berikutnya sampai kiamat. Itu ada dua ayat yang as'abu ayatin fil Quran, ngendikane ulama-ulama, ayat tersulit ning gone Quran. Kulo badhe nerangaken satu yang diyakini Imam Suyuti karena kita ngaji Jalalain. Yang diyakini Imam Suyuti. Begini kalau yang diyakini Imam Suyuti. Tidak ada rasul atau nabi atau kiai atau siapa saja orang baik kecuali saat-saat mengajarkan kebenaran itu setan berhasil memasukkan satu dua frase kalimat atau suwa qodiyah, cara bahasa Arab qodiyah, di mana satu frasa kalimat ini, satu qodiyah, satu penggalan kalimat ini mengganggu tauhid. Tapi karena diselipkan begitu rupa oleh setan, seakan-akan itu bagian dari wahyu. Ya, bagian dari apa? Wahyu. Lah wahyu ini kemudian menguntungkan para orang-orang nopo kafir. Nah, pertanyaan cerdasnya adalah, lalu Nabi Maksum itu gimana kalau ternyata setan masih bisa menyelipkan sesuatu yang tidak bagian dari Al-Qur'an? Sebab itu Imam Suyuti dilawan oleh mufassir setelahnya, itu tidak benar, tidak mungkin itu terjadi. Berarti Nabi tidak maksum karena setan berhasil menyusup. Paham ya? Tapi Imam Suyuti setelah itu ya yang bela ya banyak. Memang kronologinya begitu. Wah ya terus kacau kan. Iku tunggale ana kiai dikultusno ora tau salah. Sing sitok penggemar fanatik kiai ora tau salah, mosok kiai salah. Kena penggemar rodo ilmiah tapi mangkel lho kiai yo manusa salah yo oleh. Mulane nek seneng biasa wae. Iki ora tau salam templek sing jenis iki repot. Sing kultus kiai mesti bener. Hormate gak karuan, tapi keliru kan. Ngel-ngelo kiyaine kan ape salah ra iso kan. Ya pusing kan apa? Pusing. Lah kula wong seneng sing jenis loro iku padha ra senenge, paham kula. Ini saya beri beberapa contoh ya. Mulane kula panik badhe mucal ayat ini panik. Karena berkali-kali saya belajar, nggih kula paling saya buat pegangan dalam komentar ini memang Qadhi Iyad. Qadhi Iyad itu punya kitab khusus namanya Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil apa? Mustafa. Itu tidak ada orang alim yang pencintai Nabi kecuali pernah baca kitab itu. Semua rujukan mahabbah pada Rasulullah itu pasti pernah merujuk kitab napa? Qadhi Iyad napa? Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil apa? Mustafa. Itu beliau menjelaskan ayat ini itu sampai hampir separuh kitab karena saking kebingungannya. Begini, ada beberapa kejadian. Menurut jenengan orang tercerdas di dunia siapa? Nabi kan? Orang yang memorinya, ingatannya paling hebat siapa? Nabi. Sehingga begitu hormatnya sahabat, Nabi itu tidak mungkin lupa, Nabi itu tidak mungkin salah. Lah jebule Nabi sholat duhur 2 rakaat. Ini saya beri contoh-contoh yang di hadis sahih dulu. Bareng 2 rakaat, sahabat kata Abu Bakar, Umar yang baik-baik, ya seneng tapi ra komentar. Kena sahabat yang kados Ruhin ora jelas-jelas seneng den. Cocok iki nasakh mansukh, sesuk wis salate dhuhur gak 4 rakaat tapi piro? 2 rakaat. Karena perilaku Nabi itu tidak mungkin lupa. Artinya kalau Nabi dari sholat duhur 4 rakaat jadi 2 rakaat, ya berarti mansuh kan yang 4 rakaat menjadi apa? Dua. Ana sahabat sing rodok ra sopan, mulane wong wong ra sopan itu ya penting. Mergo Abu Bakar sopan, ra wani napa ta? Takok. Bareng Nabi badhe kondur itu sudah sampai pintu masjid. Ini hadis sahih. Mutawatir lagi, di semua kitab hadis ada. Badhe dekat pintu. Kila sholat duhur, kila sholat asar. Saya termasuk orang yang meyakini duhur. Kepantes lali panas-panas nopo duhur. Tapi memang riwayat itu antara duhur dan asar. Sampeyan ora usah takok. Kejadiannya satu kok khilafi duhur be asar. Masalahnya wong lalinan ku pirang-pirang. Sahabate nerangnone duhur, lah tabiine lali asar. Tabiin tok ruhin. Lali kados ngaji kula ngaten, potensi dipelintir kan pun kathah. Siji sing niat, nomor loro sing lali, paham ya? Nomor telu ngerasa iling tapi goblok lah, itu melintir padha ya repot toh. Jadi potensi salahnya hadis kan soleh, pinter, lalinan, paham ya? Ilingan, pinter, sok tahu yo nambahi, paham ya? Jadi potensi kepleset hadis itu memang dirawi, rawi-rawi yang begitu. Nah, dari Imam Malik, ahli hadis itu masalah. Angger sing soleh iku mesti ngatane masalah. Wis gawane wong soleh ora pati cerdas, paham ya? Gawane wong cerdas nambahi. Ayo perkara kabeh, itu perkara. Ayo, gawa lah anak sing ra jujur melintir kan ruwet meneh secara politik napa? Melintir. Walhasil akhirnya sahabat itu terpecah. Sono sahabat sing rodok dablek jenenge Dzulyadain. Ketika Nabi sudah mau sampai pintu, "Ya Rasulullah, أقصرت الصلاة أم نسيت ya Rasulullah?" Niki salat model qosor napa pancen jenengan lali? Padahal sahabat bagian wis seneng mergo dhuhur dadi 2 rakaat. Lha iku melintir jenenge. Dene cocok wae wong ka. Cara dadi 6 rakaat dene protes, wong iki dadi 2 rakaat lha apa diprotes barang. Tapi Dzulyadain tanya, "أقصرت الصلاة أم نسيت ya Rasulullah?" Ini salatnya di qosor atau memang jenengan lupa? Ternyata Nabi jawabnya pede. كل ذلك لم يكن. Semuanya itu tidak terjadi. Enggak. Enggak, kita kan pasti kultus kalau Nabi itu tidak mungkin lupa kan. Tapi ternyata Nabi pede. كل ذلك لم يكن. Enggak. Itu semuanya enggak terjadi. Tapi Nabi itu ya Nabi ya, tetap orang sempurna. Setelah menjawab كل ذلك لم يكن itu Nabi abek tindak menuju pulang, balik meneh teng imaman. Terus takut. Karena yang tanya tadi kan sahabat biasa ya, terus tanya Abu Bakar, Umar. Apa betul itu terjadi? أحق ما قاله ذو اليدين. أحق ما قاله ذو اليدين. Apa betul yang dikatakan Dzulyadain itu? Sahabat semua bilang قالوا نعم يا رسول الله, iya ya. Dan Abu Bakar mau orang ngomong, saya melok ngomong perkara Nabi. Ayo resiko sahabat khusyuk kan repot juga. Akhirnya Nabi tenang mawon. Badhe dijawab نعم, Nabi takbir lagi Allahu Akbar, terus nambahi 2 rakaat. Terus selesai. Lalu wong fikih ku paling bingung ngadepi hadis iku. Lha iku omongan ping pira wae. Dadi tapi yo aja tiru. Iku ora trimo omong-omongan, bantah-bantahan barang. Lha iku Nabi langsung nambahi 2 rakaat. Ya terus salam pulang. Itu berarti satu peristiwa Nabi lupa dan ngalami beberapa nopo dia dialek. Terus kedua, peristiwa perang Khandaq. Bahwa Nabi itu juga manusia, bisa lupa. Idenya juga bisa dilawan. Tapi udah tiru ini kalau cerita. Nanti biar sampai ini untuk dasar ayat, untuk mana nih ayat ini. Ini ulama itu saking bingungnya menjelaskan ayat ini merunut beberapa peristiwa. Pas perang Khandaq itu Nabi bilang, Khandaq itu kan kalau di Quran Ahzab, eling-eling ya. Napa? Ahzab. Ahzab itu koalisi, جمع حزب, beberapa pasukan. Karena orang Yahudi Quraisy nggih dan Nasoro Najron dan kafir napa Quraisy itu berkoalisi, bersekongkol ngelawan Nabi. Disebut napa? Ahzab. Jadi perang ini pasti dimenangkan orang kafir. Orang kok mungkin, tapi pasti dimenangkan orang kafir karena sangat tidak imbang. Nah, ketika Nabi tidak imbang tuh Nabi ya lucu ya, Nabi ya Nabi ya, ketok Nabi ini. "Ya Rasulullah, ini perang tidak imbang. Menurut Anda gimana?" Jawab Nabi, "Ya senteni ae nang Madinah, nak diserang ya dilawan, nak ora ya wis. Mati ya Allah." Nabi nganggep mati kan biasa, mati ya Allah. Mati ya mati apa? Syahid. Ya nek sahabat sing cerdas, sing ya rada cara ora sahabat ya darani kurang ajar, tapi wong ndekne sahabat. "Ya Rasulullah, niki wahyu napa pendapat pribadi?" Ya harus kurang ajar. Jadi selalu ada sahabat. Mulane santri ra sopan ya ono hikmah. "Ya Rasulullah, ini ara'yun turaka am wahyun? Iki pendapat sing jenengan melihat itu atau ini wahyu?" Jadi Nabi cek tenang. "Maksudnya piye?" Jadi Nabi. "Ya, kalau itu wahyu ya sami'na wa atho'na, tidak akan mengurangi dan tidak akan menambahi karena ini yang berkehendak Allah. Tapi kalau itu pendapat jenengan, saya punya usul." Jadi Nabi, "Gak, itu pendapatku." Lah, ini hadis kayak, "Ndak, ini pendapatku," jadi Nabi. "Begini ya Rasulullah, perang itu kalau kita potensinya kalah, itu musuh dipapak di luar. Sehingga kalau kita kalah, anak-anak kecil bisa diselamatkan, perempuan-perempuan bisa nopo diselamatkan. Suatu saat mereka jadi besar, tetap mengawal Islam. Tapi kalau kita di kampung, sekali kalah itu anak istri kita habis. Kita kehilangan generasi." Dari Nabi, "Al qaulu qauluk." Yo pendapatem sing bener. Akhirnya disepakati dipapak di Khandaq, teng pundi? Teng Khandaq. Setelah di Khandaq gak rasional juga, tetap kalah kan. Terus dari Nabi, "Aku iku nabi, rohku urusan akhirat, paling nak dunia pinter kowe." Akhirnya Salman Al Farisi punya ide bikin apa? Khandaq. "Saya ini orang Persia ya Rasulullah. Kita ini kalau perang ndak imbang itu bikin apa? Khandaq. Ukurannya gimana? Pokoknya kuda terbaik ora iso menculot. Terus damel napa? Khandaq. Kira-kira napa jurange niku kuda terbaik ora iso napa? Mencolot." Terus akhirnya bikin khandaq. Terus ketiga peristiwa perang Bani Quraidah. Nggih ngoten, ketika Nabi berkali-kali ragu nggih ditakoki. "Ya Rasulullah, ini pendapat pribadi apa wahyu?" "Gak, ini pendapatku." Nabi jujur antara ini wahyu, saya kan mboten. Kiai ngomong-ngomong ikhlas, ngaji kudu ikhlas. Saiki jarang mau ikhlas, gak salami tempel gremeng. Lucu kan itu kan. Kalau Nabi ndak jujur, apa? Pendapat pribadi. Ya, kowe pidato misi agama apa misi apa? Jujur, paham ya? Nek nak jujur hebat, apa? Berani jujur apa? Hebat. Lah, walhasil dari sekian peristiwa itu ternyata Nabi potensi lupa itu ada. Dan datanya banyak. Tapi jelas. Nah, kamu udah usah ragu Nabi lali nggak Enggak perlu, karena setiap Nabi lupa itu datanya jelas dan Nabi ngakui. Nah, semenjak itu Nabi ngendikan masyhur itu. Kalau apal hadis itu. Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Kalau baleni malih nggih. Ma kuntu napa? Ansa walakin unassa li asunna. Aku iku ora tau lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Mulane nak sering lali, alhamdulillah. Sanggep ae rontok-rontok anut sunnah napa Rasul. Wah, jadi kaya kowe di hafalan Quran kadang yo nglali, sak lanya-lanya wong sak donya ya tau lali. Dan Nabi pun pernah ngendikan begitu. Rahimallahu fulanan laqad adzkaroni ayata kita wa kita kuntu unsituha. Muga-muga cah iku diwelasi Pangeran. Oleh deres kok rontok banter. Aku krungu. Sehingga aku iso eling ayat sing aku diparingi lali. Bahkan sekali bernabi sanuqri'uka fala tansa. Iki jek ana napa illa masyaallah. Jek ana istisna illa masyaallah. Walhasil Nabi itu, saya ini tidak lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Nah, semenjak itu kalau sholat lali, omongan kabeh mau dianggap lali. Ya wes, akhirnya nggak dianggap omongan sing batal nopo sholat. Paham ya? Terus Nabi nggih nate sholat wonten dugi imaman, pun badhe takbir, terus pulang. Ketika pulang, tahu-tahu Nabi setelah itu terus sudah mandi, sholat lagi. Ditanya, "Saya lupa belum mandi junub." Ya biasa Nabi ora sok suci yo, kowe ono isin. Nabi tenang mawon. Jadi banyak sekali peristiwa yang menunjukkan Nabi itu lupa. Ya, tapi itu tadi ya, sama ndak usah ragu tentang wahyu karena lupanya jelas dan dikonfirmasi dan itu masalah lupa. Nah, kalau begitu kasus ini normal, kasus ini nopo? Normal. Yaitu Nabi membaca Quran afara'aitumul lata wal uzza wa manatats tsalitsatal ukhra. Mestinya terusannya ayat kan alakumudz dzakaru walahul untsa tilka idzan qismatun dhiza. Tapi ndak. Tahu-tahu setan itu menyuarakan satu suara. Padahal ayatnya kan kamu apa tahu Lata dan Uzza, nama-nama berhalanya orang kafir. Wa Manat, pokoke Lata, Uzza napa? Manat. Tahu-tahu para sahabat dan orang-orang kafir itu terdengar cara Jawa sruwing-sruwing krungu, pokoknya ana ayat tilkal ghoraniqul ula wa inna syafa'atahunna laturtaja. Wa iku wasilah-wasilah sing luar biasa lan sok ben Lata Uzza iso nyafaati. Lah akhir surat Najm ra ana sujud tilawah. Ana sujud napa? Tilawah. Gitu. Akhir surat Najm sebut itu. Sebut dia anu annahu adhaka wa abka wa annahu amata wa ahya, terus sing sujude pas nggih itu surat Najm nih. Wan najmi idza wa ma dhalla sahibu wa ma huwa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu syadidul sing guri-guri napa kae biasa afara'a seperti afara'a talil atau kalau a'indahu ilmul ghaibi fa wa yara am lam yunabba bima fi suhumsa wa Ibrahim alladzi wafa ala taziru waziratu wisra ukhra. Pokoke sak teruse niku wonten sujud. Lah ana sujud niku wong Islam ya sujud, wong kafir sujud. Aneh kan? Kanjeng Nabi kaget. Tumben wong musyrik do gelem napa? Sujud. Nah, ketika Nabi janggal setelah sholat itu Nabi ya aneh. Wong-wong Islam ya krasa aneh. Lho wong kafir kok melok sholat? Ya kok ngakoni. Nah, terus setelah sahabat do jagongan-jagongan itu ngerti. Jare wong kafir tumben Muhammad apian. Lah piye? Gelem ngelem pangeranku. Biasanya tukang misoi iki kok apa? Ngelem. Biasanya tukang nopo? Misoi. Syatmul alihah maknane misoi. Kula ora iso nak maknane gaya Jogja. Mbok les piye maknane syatmul alihah ku misoi iku. Nabi misoi. Lafate syatmun kok. Ya tetep maknane napa? Misoi. Akhirnya ditanya-tanya ternyata ada bacaan tilkal ghoraniqul ula wa inna syafa'atahunna laturtaja. Akhirnya Jibril datang ketika Nabi resah terus Jibril teko, ya Muhammad, tadi pas Anda baca Quran itu diperdengarkan oleh setan ada seakan-akan ayat itu dan mereka menerima. Nah, iku mau terus Allah Ta'ala fayansakhu ma yulqis syaitan. Terus yang ayat-ayat yang bikinannya setan diambil terus tsumma yuhkimu wa napa ayati. Tentu terus disortir lagi bahwa ayat itu udah ada. Sing ada ya afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra terus alakumudz dzakaru walahul untha tilka idzan qismatun dhiza. Lah niki sing masalah-masalah ila yaumil qiyamah terjadi. Ya mulane kula suwun sing ngaji kula teng mriki kudu sadar nabi iku seringe diparingi lali. Laline iku dadi sunnah muttabaah. Lah saiki wong nak seneng kiai, seneng wali karepe ora oleh salah, ora oleh napa? Lali. Lha iku mari tambah kacau. Kowe dadi khawarij, nak ngoten dadi napa? Khawarij. Di Kanjeng Nabi itu biasa dibantah sahabat itu biasa, tapi dalam hal yang Nabi sendiri menyatakan itu tidak wahyu, nggih, yang menyatakan tidak napa? Wahyu. Tapi sampean ra usah mbok jerok-jerokno. Katanya Nabi pasti benar. Ya Nabi itu pasti benar. Justru itu salah ngaku salah, lali ngaku lali itu jenenge pasti napa? Benar. Ojo kok terus kowe nafekno lali. Nak nafekno lali berarti nafekno basyariyahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena wis jelas ana hadis ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Aku ora lali tapi diparingi lali ben dadi napa sunnah. Umpama Nabi ora tau lali repot sampean. Kanjeng Nabi nate salat maghrib duka pinten rakaat lali. Terus ketika itu terus ngendikan nak lali kowe sujud sahwi. Akhirnya ana syariat sujud napa? Sujud napa? Sahwi. Apa meneh peristiwa haji. Wah niku ruwete ra karuan nganti akhirnya terjadi haji ifrad, tamattu, qiran. Wah niku padahal Nabi hanya hajjatan wahidah. Kalau baleni malih nggih, Nabi itu hajjatan wahidah. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi kaji sekali. Tapi kenapa ulama fikih memutuskan ada tiga kaifiyah haji? Ya niku haji ifrad, haji tamattu, haji qiran. Padahal Nabi hajjatan Wahidah. Mergo yo variasine macam-macam. Sampai ana sahabat sing nebak Nabi fatwa iki paling lali, ayo do dielingno. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, kita-kita yang disuruh haji tamattu, kok jenengan dhewe gak tamattu? Napa jenengan mboten eling nak sing ngengken haji ifrad jenengan?" "Ya aku eling ya." "Lah kok mboten tamattu kados kula, sik lakoni ae, aku ora aja. Aku beda mbek kowe." Ya. Berkali-kali haji wis poso wisol nggih ngoten. Nabi ku nglarang wisol. Nglarang napa? Wisol. Poso sing terus 24 jam. Ternyata berkali-kali sahabat menangi Nabi wisol. "Ya Rasulullah, engkau itu melarang wisol, tapi engkau sendiri kok wisol." "Lastu kahaiatikum, aku ora kaya kowe," jare, "bitu yuth'imuni rabbi wa yasqini. Aku ora kaya kowe, aku poso lah tetep diparingi mangan Pangeran, mulane kuat." Akhirnya sahabat kan tambah iki lali ta khususiyah, lali ta khususiyah, repot. Lah pentingnya ulama ya iku. Ulama iku sing duwe riwayat ndi lali, ndi khususiyah. Ya wes, akhirnya mulane omong kosong. Wong ra butuh ulama iku omong kosong. Tetep wong butuh ulama. Sing ngajine akeh, sinaune akeh. Tapi kamu jangan berharap ulama iku wong populer, wong hebat. Tetep kalah mbek kiai gede. Kula mbek kiai gede tetep kalah, kalah populer, kalah pengaruh. Tapi nak bener bener kula, kan kula pede mawon. Wae kula ning donya kalah lah tetep pede. Karena wong sakniki niku kuwajo. Wis kuwajo. Kita-kita ini yang alim, takbire tahqiq. Itu karena kita lokal diistilahkan lokal. Situ maca kitab mbok bener mbok ora, ilmune mbok tok mbok ora. Karena dia populer nasional, iki kiai nasional. Kok nak khilaf ambek kita jenenge lokal ambek napa? Nasional. Kowe gelo, berarti kowe ora ulama. Ulama aja gampang napa? Gelo. Wis, kowe kudu rido, iku kok dari Pangeran. Kula nggih biasa mawon. Tapi tetap tak ancam ning akhirat tak lawan ya bener. Mergo ning akhirat jelas populer kula. Kula yakin, enu yakin, hakul yakin. Saya berkali-kali loh debat sama kiai nasional. Ya mereka rata-rata punya GR nasional. Wedine tak ancam, jenengan kiai donya tok, aku kiai donya akhirat, tak ancam wedi den. Karena repot itu tadi. Kita-kita ini yang tahu persis teksnya Quran hadis, kadang kita nggak ketrucut dan bilang Nabi pun pernah lupa. Dan ini tidak dalam konteks mengurangi harkat Rasulullah, tapi itu memang kenyataannya. Dan itu jadi baik bagi Islam. Kita sebagai ulama tahu betul bahwa nisyanu Rasulillah, lupanya Nabi ini nanti baik karena menjadi sunnah. Tapi mereka ndak. Ini dianggap pelecehan, dianggap macam-macam. Begitu juga tentang ulama. Kita tahu ada madhab Imam Ghazali yang dilawan sekian ulama. Ada madhab Imam Syafi'i sekalipun yang dilawan oleh ashabnya sendiri. Saya punya datanya. Karena kita ulama. Kita peneliti. Tapi dia ada ulama. Masa Imam Syafi'i salah? Rak roh aku tak dudono tak ini di kitab Mahalli. Imam Syafi'i fatwa di Kaul Jadid nak waktu maghrib itu wong wudu sholat limang rakaat waktu maghrib entek, itu justru Kaul Jadid. Semua ulama melawan, Imam Nawawi melawan, Imam Ghazali melawan. Karena sing bener waktu maghrib itu nganti ilangnya mego apa? Biasa tentang Imam Nawawi ngendikan walaisa lil jadid hadisun sahihun. Fatwa Imam Syafi'i dalam hal ini gak ono hadise. Tenang ae, padahal sing ngomong ashabnya napa? Enggak apa-apa misalnya sampean suatu saat sampean alim alamah, fatwane Gus Baha batal demi hukum, enggak apa-apa. Kayak kasus P3, kamu enggak apa-apa bilang ini. Enggak apa-apa karena menentang konstitusi misalnya. Tapi kamu harus pastikan kamu lebih alim timbang saya. Ojo ngomong ngono tok. Pastikan Anda lebih alim. Misalnya Gus Baha apal 13 juz, aku 31 misalnya, apa lah. Ya enggak apa-apa, omong-omongmu lah misalnya begitu. Tapi itu, ya itu banyak. Ada fatwa Imam Ghazali yang ditentang ulama banyak. Misalnya tentang ilmu filsafat beliau. Ihya itu dipakai kecuali yang terkait filsafat. Ada fatwa Imam Nawawi tertentu yang dilawan orang setelahnya. Zaman kalau ngaji Taqrib Pak bingung. Hadza ma shahahahu Nawawi fir Raudhah. Tapi ma shahahahu fi Tahqiq beda. Wong sitok ini kitab Raudhah A, ini kitab Tahqiq B. Dan saya punya kitabnya semua. Sing ngarang wong sitok. Mbah Nawawi pas jazab piye, wong sitok ngarang A, bar iku muni B. Kamu bilang masa ulama lupa? Ya ndak, memang itu ya sudah begitu sunah Pangeran. Makanya kalau Nabi sedang begitu, besok sahabat ditanya, "Ya Rasulullah, ini wahyu apa ndak?" Makanya masyhur hadis akhirnya dipakai orang sekuler. Meskipun hadis itu sahih. Yaitu sing masyhur ketika Nabi bikin satu cara tertentu urusan dunia. Terus cara yang dipakai sahabat ternyata lebih jitu karena ini urusan dunia. Ketika Nabi, "Kalau saya ngomong dunia itu antum a'lamu bi umuri dunyakum. Kowe luwih roh nak urusan dunia. Tapi kalau saya ngomong tentang Allah dan akhirat, kamu harus membenarkan karena saya tidak mungkin bohong, tidak mungkin keliru. Tapi nak ngomong dunia, oke, nak karep yo turuti, nak ora yo ora apa-apa, kowe luwih roh dunia." Yo nggih to, misalnya tentang konsep bertahan hidup dalam kemiskinan, aku mbek Ruhin pinter dia. Mboten fair mawon, pinter di. Pinter Ruhin, cara golek utangan, itu tetep pinter Ruhin. Aku ulama. Ayo, cara berpenampilan kiai tanpa ilmu yang banyak, pinter kowe kan? Modal ilmu pas-pasan, jubahan, fatwa meyakinkan kan, pinter kowe kan? Artinya ada hal-hal yang Nabi pun kalah dengan umatnya kan. Misalnya urusan tuh, pokoknya urusan ngerayu wong wedok, ya mesti pinter sahabat. Yang Nabi nganti gawe, sampean tak ceritani, ini kisah nyata. Sahabat Abdurrahman bin Auf niku hijrah lagi seminggu. Niku wis pinter dagang ning gone Medina. Mergo pancen mentale pedagang yo ganteng. Ku hari kesekian wis entuk bojo. Nabi gawe. "Jong, kowe ketoke kok guyang-guyu, raimu kok rada abang, kena apa-apa kowe di peristiwa?" "Wah, kula pun payu rabi." Nabi ku kok iso, maksudnya mong perantauan lagi seminggu wis entuk napa? Bojo. Nabi ra iso, pinter. Jadi jangan kira ngomong gitu itu pelecehan pada napa? Nabi. Sahabat pinter. Paham ya? Jadi itu kayak kudu roh. Dadi kadang sing mbok sangka kekurangane Nabi, pancen Nabi khase kudu ngene iku, kudu ra paham donya. Sing paham sahabat. Mulane golek bojo pinter sahabat. Konsep perang Khandaq wong roh kabeh iku konsep sinten? Salman Al Farisi. Ora kok kowe muni ngene, wong Nabi itu panglima perang, harusnya idenya Nabi paling brilian. Ya ora oleh, wong sunahe ngono iku urusan donya. Tetep nyatane kabeh tarikh sepakat iku idene sinten? Salman Al Farisi. Sesuai kayak nyejarah Nabi, Nabi itu perang tandingnya paling hebat. Tiap perang tanding Nabi goblok kowe. Nabi gue mbok dukon perang tanding. Bangune sahabat biyen to kabeh, tapi baik ketuane dikon perang apa? Tanding. Wong sahabate sarap kowe. Wong roh kabeh ketika ada perang tanding kon maju Ali, Hamzah, sinten, Khalid bin Walid. Wong roh kabeh ketika peristiwa perang Khaibar. Perang Khaibar lucu, Nabi ditantang mbek wong kafir. Nabi yo seneng ae. "Mat, iki nak perang terbuka wis sing mati kakean. Ayo do perang tanding, jago tokno, jagoku tak takon." Jadi Nabi ya iya jadi. Nah, tentu mereka maksudnya itu Nabi, tapi kan yo lucu kowe iso bayangno. Wong kiai perang ora lucu, apa meneh napa? Nabi. Lho, mboten, sampean ben roh, makanya bener Qadhi Iyad. Qadhi Iyad itu ingin memastikan makna ayat ini normal gitu, Pak. Makna ayat ini normal. Akhirnya Umar sing mau maju, ya Umar sing terkenal. Jadi Kanjeng Nabi, "Jangan, jangan kamu, Umar." Karena Umar itu emosinya tinggi, orang emosi tinggi itu tidak baik kalau perang apa? Tanding. Jadi Nabi, "Aina Ali?" Jadi, "Ali di mana?" "Teng kemah, ya Rasulullah, udah ikut perang sekarang teng kemah." "Huwa armad." Armad itu belen. Jadi huwa napa? Armad. Mbok arani ra sopan meneh, Ali kok napa? Belen. Wong hadise huwa napa? Armad. Belen. Lah, Nabi ku ya lucu, tapi yo fatu jadi celuk Ali jadi. Dia celuk. Celuk didoni mbek Nabi mari. Terus kan perang tanding mbek sinten? Marhab. Anggere sing kalah berarti dianggap kalah. Mulane masyhur anggere ana wong tawasul pencak silat iku senengane tawasul mbek napa? Ali. Mergo sing tukang perang tanding Ali. Dadi marisi ilmune Kang Elan yo marisi napa? Perang pencak silat. Tapi mbek kancane dhewe cara perang tenan yo ora wani, padha wae. Akhirnya Marhab perang mbek sinten? Ali. Artinya banyak sekali. Jadi kita tetap nyifati Nabi itu panglima terbaik, ahli strategi perang terbaik. Tapi kowe ora usah mungkiri detail-detail cerita nak sing di konsep Khandaq itu misalnya Salman Al Farisi. Kok sing perang tanding Ali, ojo kok pepe darani Nabi konsep terbaik. Sing duwe ide ku Nabi, liyane ra roh. Ya mungkiri tareh to terus. Paham ya? Jadi ini kulo terangno detail ben sampean nganggep ayat ini normal. Di Nabi lupa itu normal karena titik lupanya jelas dan setelah itu dikonfirmasi ulang. "Oh iya, Cong, aku mau lali." Lah, laline Nabi terus jadi peristiwa banyak. Termasuk nak kowe poso Ramadan kok lali mangan, ya terus wae. Tapi nak mangan nanti glegekan ngombe ya mbos. Pokoke Nabi ngendikane kowe nak lali mangan ya mangan ae, iku rezeki ko Pangeran. Ya akeh sahabat sing lali. Ya sing parah iku lali. Jima lha iku parah to. Iku parah iku. Sarap nek. Yo ono ae sahabat sing lali no. Bar iku matur, "Ya Rasulullah, kula rusak." "Kenapa kowe rusak?" "Badhe ngeloni bojo kula padahal napa? Ramadan." Jare Nabi, "Lah kowe iso merdekakno budak mboten?" "Poso 2 wulan." Lah poso Ramadan ora keturut jima malah kon poso. Kon poso 2 wulan berturut-turut. Ya nak ngono فأطعم ستين مسكينا jare Nabi, kowe ngekeki wong 60 miskin. Jenengan wis sepundi, wong paling melarat tuh teng desa kula-kula. Nabi pusing kan ngadepi kere. Lah iya, kekno sinten ya Rasulullah? Kekno wong paling melarat ning desamu. Jadi bener to Nabi? "Ya Rasulullah, ما بين لبتيها أفقر مني." Sak kawasan mriku paling fakir niku kula. Akhirnya Nabi mlebu kamar jupuk sak miktal. Sak karung napa? Wis pokoke sak cangkingan napa kurma. Ya wis تصدق بهذا aja. Cek takok nek kekno sinten? Yo kekno pangan kowe wis sak keluargamu. Wis iso jima, iso entuk. Ayo parah, kabeh ahli hadis sepakat hadis iku sahih, kemproh to. Wis jima dikeki kafarah ora kuat. Malah entuk. Ya sing ngono iku kelakuane sahabat sing ngono. Lah terus ya darani sahabat wong hebat kabeh iki pelecehan, pelecehan dia semua iki ora hadis ya pelecehan. Lah kula nu sering berhadapan-hadapan mbek kiai normatif, ngajine ora khatam, normatif tok, ora siap mendengarkan. Lha sing cerita iku Imam Bukhari, Imam Muslim didarani sahih sak donya kok jenengan gak siap. Kok gak siap ini secara etis? Lha wong kabeh hadis hukum berangkat kok kesalahan-kesalahan ngeten iki, paham nggih? Kabeh hadis hukum barokah wong salah. Nggih, barokah wong napa? Salah. Mbok ora ana salah ora ana hukum. Iwa kaya ana polisi barokah kriminal. Muga ora ana kriminal ora ana polisi. Pabrik sampo sing nglahirno wong sugih-sugih mergo dagangan sampo mergo ana kutu. Gara-gara ana tumo ana napa? Sampo. Akhirnya banyak pekerjaan. Mulane sing paling berhasil gawe lapangan kerja apa? Kutu kan. Lha kok ngono wae manusa. Gara-gara wong sliliten ana pabrik tusuk napa? Gigi. Lha iku berapa miliar aset desa Indonesia. Mok barokah sliliten. Lah yang sing profesor ekonomi ra iso lapangan kerja, kutu mbek sliliten iso. Mulane wong nak ngalim ngerti ayat-ayate Pangeran. Wong profesor doktor ora iso lapangan kerja, kutu iso, iku Pangeran. Lawanan nak gelem, paham ora iso. Yes ngono Pangeran, kadang salah dadi hukum sing dikenang إلى يوم القيامة. Kula nu gadah cerita, wong salah gak sopan sing dikenang wong nganti mati, bahkan nganti akhirat. Dan hadis itu paling populer sedunia, sampean wae apal. Iku disebut المرء مع من أحب. Kabeh wong ra ngalim seneng wong alim mergo alasane المرء مع من أحب. Padahal hadis iku terjadi sangka kecelakaan ra sopan, kecelakaan sejarah. Masyhur mutawatir. Yo baru kayak celoko iku mutawatir. Kan Nabi pas khutbah, ini rungokno tenan. Nabi pas khutbah, khutbah artinya apa? Di depan umum. Abu Hanifah itu anti hadisnya Abu Hurairah karena sering pribadi. Dia masih mencari syahid, ada sahabat lain yang meriwayatkan. Karena hadisnya sering pribadi. Misalnya Ruhin tak jak mlaku-mlaku mbek kula terus cerita, dawuhe Gus Bahak ngene misal. Kan Mustafa iso ora percaya. Iso wae ngedebuse Ruhin. Utawa ora niat bodoni tapi pelupa kan delok potongane. Paham ya? Potensi salah kutip kan banyak kan? Tapi hadis ini ndak. Makanya kalau Abu Hurairah meriwayatkan hadis dari Abu Hanifah حتى أستشهد, sehingga saya cari sahabat lain. Maksudnya ada penguat. Tapi hadis المرء مع من أحب ndak. Nabi pas khutbah ini rungokno tenan. Nabi pas khutbah di depan umum. Nabi terangno kiamat, kiamat, prahara neraka, swarga. Wong Arabine ya ning masjid wong akeh depan umum. Makanya ini nanti jadi mutawatir. Nabi disomasi, "Ya Rasulullah, kok amen bahas kiamat terus? Lu kiamat piyambak nu kapan? متى الساعة?" Ya bener, mbok bahas terus ora jelas tanggale tadi. Kurang ajar ya. Iku kurang ajar to ora? Iku kurang ajar. Kabeh sahabat memandang dengan kebencian karena nggak suka kan Nabi khutbah kok diket, disomasi. Tapi dasar beduwi Nabi nggak jawab terus no khutbah. Akhirnya sahabat ini pikir-pikir jagongan do omongan. سمع فكره ما قال. Nabi asline pireng cuma ora berkenan jadi gak gelem jawab. Sing sitok jawab, sing sitok ya asline Nabi ku pancen ra pireng. Pancen Nabi gak pireng. Dasar wong beduwi ana sing jukung, mungkin Nabi ra pireng. "Ya Rasulullah, متى الساعة?" Dibaleni meneh. Nabi cek. Terus khotbah. Ping telu akhirnya tambah banter, ya Rasulullah, matas kiamat niku kapan? Akhirnya Nabi jawab, ma'atatta laha jare. Ma'atatta laha. Lalu yang kamu persiapkan untuk kiamat itu apa? Tokak takok kiamatnya kapan? Lha persiapan apa? Gentenan kan mikir. Fawwah ma a'dadtu laha kabira sholatin wala sedaqatin. Kula mboten gadah persiapan poso kathah, sedekah kathah. Walakinni uhibbuka. Nggih modal kula namung seneng jenengan. Tu Nabi di depan umum jawab, almar'u ma'aman ahabba. Wong sok ben swargane bareng sing di seneng. Iku sahabat spontan keplok kabeh. Saya belum pernah dengar hadisnya Nabi semenyenangkan hadis ini. Itu kan lucu kan? Karena kita-kita tidak mungkin ngamal kayak Rasulullah, tapi kita-kita mencintai Rasulullah. Terus digo dalil nganti saiki wong ra siap soleh tapi seneng wong soleh. Ora siap ngalim seneng wong ngalim. Apa hadis iki berangkat sangka kecelakaan ora napa sopan. Tapi siapa yang memungkiri barokah hadis keliru iki, paham ya? Jadi jangan kira peristiwa salah itu ora barokah. Hadis almar'u ma'aman ahabba itu mutawatir. Karena di depan umum pas Nabi apa khutbah. Coba andikan yang cerita itu Abu Hurairah yang ketika dijak mlaku-mlaku Nabi. Kadang butuh istisyhad, butuh kepastian disaksikan sahabat lain. Disebut hadis ahadi. Hadis napa? Ahadi. Niki mutawatir wong di depan napa? Umum. Ana mangkelnone bareng. Dadi sahabat eling tenan jawab Nabi perkara bantah-bantahan bareng. Paham ya? Tapi coba tiru kok ana sing takok ya niki sepundi Gus, cangkemmu ora oleh. Karena itu sudah ide gak lugu wis anut-anutan. Nak mau kan Arabi kan spontan. Nak kowe anut ngono kan wis ora kreasimu kan. Paham ya? Terus normal ya, apa yang dialami Nabi, dialami sahabat, cek iku sifate lali, cek rodok ra sopan macam-macam niku napa normal. Kowe ora usah berlebihan kultus sing akhirnya malah salah tempat. Iku wau, saniki kula kepengin jenengan kudu yakin mbek riwayat ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Aku ora lali tapi mbek Allah diparingi lali. Ben dadi sunnah. Ben dadi napa? Sunnah. Ya karena orang nggak mungkin kan wong ra lali ku ora mungkin. Wis sak top-tope wong tetep lali. Mulane Quran butuh mushaf, misale hafite lali iku sing nyemak eling. Lah sing nyemak eling mergo maca mushaf. Mulane gara hafite wallahu alimun. Mamang dene alimun hakim ta hakimun alim ning surat Yusuf, alimun hakim ta hakimun alim takon. Hakim. Mula nate riyen mondok teng Kudus niku anggere poso Ramadan ora khataman Quran. Angger ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatum min nakhil wa anabin tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli thamarat wa asafal kibarus wa wa ma ta'maluna khabir sing sitok. Jare makmume basir, sing imame gak trimo khabir. Makmum kok gak trimo. Perkarane dekne ilinge basir, imame ilinge khabir. Lah akhirnya makmum liyane delok-delok. Lah dia repot, lha pancen menungso. Lah pancen apa? Sing eling basir ya ben basir, sing eling khabir ya khabir. Ternyata rumusnya sederhana, delok-delok. Lah lucu. Padahal pas salat tarawih, pas salat apa? Ya akhirnya ya rumusnya apa? Ya delok kan. Berarti bang bantah-bantahan basir mek napa? Khabir. Paham ya? Terus niki ayat niki normal ya. Sampean harus menganalisis kaya analisane kodi sinten iya, tapi nak tafsir Sawi ini yang menyarai Jalalain enggak terima. Apa yang dikatakan Imam Suyuti itu salah besar, enggak ada peristiwa itu. Karena enggak mungkin Quran disesali selain apa Quran. Ya ngoten. Lah itu ulama nggih. Kowe ora usah melo-melo. Ulama itu boleh polemik itu. Imam Sawi menentang betul teori itu. Dia didukung oleh Imam Fakhrur Razi yang ngarang kitab Tafsir Al-Kabir. Tapi Imam Suyuti didukung oleh ulama-ulama yang lain. Nggih, mboten sampean mbok dukung sapa ya ora roh. Aku ya ora roh madhabe sampean. Yes, wis ora roh madhabe sampean wis ora roh. Tapi yang jelas kula suwun masalah-masalah basyariah Nabi nu kabeh dadi barokah ila yaumil kiamat. Wong Nabi nu nak ngendikan lucu, wis seni, kula seneng Nabi njen seneng. Wong Nabi nu napa kan? Sampeyan tak critani, santri gak sering kodok subuh sampeyan. Ngerti kodok subuh? Salat subuh. Lho ngono iku ya ana hadise, pancen Nabi yo tau kodok tenan, ya repot. Dan hadise sahih, mok bedane Nabi pisan sak umur napa? Pisan. Lha tapi nek kowe muni ra tau keliru, nek hadis sahih jelas Nabi nate napa? Qadha. Masalahnya beda mbek kita kan jumlahe kan. Tapi kanca kula kurang ajar, Gus, Gus niru Nabi tambah sering tambah apik. Oh, cangkem kok. Ya Nabi kan kodok pisan, jare niru Nabi tambah sering tambah apik. Oh, dias. Ya Nabi itu kan puasa Senin Kemis ya arang-arang kan, tapi puasa Senin Kemis sunat ila yaumil ya. Sampeyan tak critani ben sampeyan ngerti ilmu usul fikih. Kula nu sering sinau usul fikih. Hadis kunut ya kunut kados mazhab Syafi'i ini lho. Kowe aja darani nak kunut iku NU, nak ora kunut Muhammadiyah goblok kowe. Iku aja ana NU ana napa Muhammadiyah. Kowe sekali-kali nganggo ukuran wong alim, sing kunut ku Imam Syafi'i, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, Imam Malik mboten kunut. Nak kowe darani kunut dimulai Muhammadiyah berarti Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal Muhammadiyah, Imam Syafi'i NU. Oleh goblok kok ora barbar. Mulane kula nek takok Gus jenengan kunut ta mboten, aku iku ulama. Dadi aku ora roh NU, ora roh napa Muhammadiyah. Rohku iku Imam Syafi'i darani kunut sunat. Nah Abu Hanifah, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal darani mboten napa sunat. Lah nek partai-partainan polling quick count menang ya menang telu kan. Telu musuh napa? Siji. Tapi Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika beliau berpendapat kunut sunat, itu tahun sekitar 1050 apa 150 sampai 204. Itu Ahmad bin Hanbal masih hidup, Imam Malik masih hidup. Imam Syafi'i pernah dibantah begini. Kamu kan tahu ya Syafi'i bahwa Nabi hanya kunut 1 bulan kan. Masyhur kan Nabi itu pernah kunut hanya apa? 1 bulan. Itu pun kunut nazilah. Itu pun kunut apa? Nazilah. Jadi masyhur anna Rasulullah qanata syahron yatu ala ri'lan wa dzikwa wa usaya asad Allah wa rasulah. Ini teng teks Muslim redaksine ngoten to. Anna Rasulullah qanata napa syahron napa sing ndongakno maksudna napa ala ri'lan wa dzakwan wa usaya asad Allah napa wa rasulah. Karena penduduk ini membunuh para hufadzul Quran, para hamalatil Quran. Imam Syafi'i oleh jawab begini. Andaikan Nabi sholat sunat sekali saja qobliyah atau ba'diyah, apa menjadi sunat hanya sekali itu saja? Jawabnya penggemar-penggemar Malik, lah. Dia sunatun ila yaumil qiyamah. Saya sampean tak bedheki Nabi sedekah pisan pindho apa tiap detik sedekah? Pisan pindho kan, mosok sedekah mulai tangi turu nganti sare meneh kan ya ora mungkin. Tapi sunate sedekah ila yaumil qiyamah. Nabi poso Senin Kemis selalu apa sekedar pernah? Sekedar pernah kan. Tapi pasal Senin Kemis sunat ila yaumil qiyamah. Lah kunut itu Nabi tidak melakukan terus, tapi hukumnya ya kudu sunat ila yaumil qiyamah. Karena perilaku kunut tahu dilampahi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nek delok kias iku ya perkara kan perkara kodok kan perkara. Ya maksud sekarang. Kasus kan apa? Kasus kan. Tapi Mang Nabi pernah kodok, kabeh ahli hadis sepakat Nabi nate kodok. Masyhur kan Nabi tindakan terus tidur teng guwa. Zaman riyen anak niku. Ikla lana ya Bilal. Aku yo ngantuk Bilal. Ya nak ngantuk sare mawon. Nah tapi aku iki wedi nak ra salat subuh jare Nabi. Cara mriki nggih jam kalih. Ya Rasulullah, saya menjamin nanti saya yang bangunkan. Oh, jare Bilal. Ah ternyata Bilal keturun pisan. Nah, itu kan. Jadi santri keliru ya penting. Bilal keliru. Mulane ana kiai kok fanatik nemen-nemen ora pati ngalim. Wong kodok iku tau dilakoni Nabi kok dekne gegere gak karuan, paham nggih, biasa mawon. Jumlahe eling-eling wae. Akhirnya sampai tersengat matahari panas cara mriki nggih jam 8 napa 7:30. Terus Nabi wungu, ya Bilal, janjiem piye jare. Jawabe Bilal lucu. Akhodani ya Rasulullah ma akhodta. Sing dialami kula kaya sing dialami jenengan. Sami-sami sami-sami keturon ya. Kacau to Bilal. Jare sapa Bilal gak tau nyalano Nabi. Artinya jare soal qadha kan ya sama. Kenapa harus ada yang disalah-salahkan? Kula nggih ngalami kados jenengan. Saman kalau nggak percaya lihat di kitab Mahali, di kitab Fathul Wahab itu, Kitabul Adzan. Apakah disunatkan adzan untuk sholat qadha? Kabeh ulama Syafi'i sepakat sunat. Dalile mergo Nabi pas qadha ngongkon Bilal adzan. Ayo, Nabi lali qodho barokahe ditemukan hukum qodho lah disunatno. Lah saiki santri nak qodho ra wani azan. Malah nek nak qodho kan kudu azan tenang. Iki sunah Nabi nak qodho iku apa? Azan. Paham ya? Makanya ora usah berlebihan menganalisis makna ayat ini seakan-akan ada Quran diselipi napa setan itu ndak masalah. Artinya ndak masalah toh nanti tersortir. Nggih napa tersortir. Disebut fayansakhu wa ma yulqi syaitan tsumma yuhkimu wa napa ayati. Difaham ya, misalnya ono kiai salah, nyatanya ya ora dadi musibah kanggo agama. Agama ya baik-baik saja. Mulai dulu tuh ada kiai punya kasus, entah penipuan, entah macam-macam. Agama ya baik-baik saja. Karena orang yakin dalam hal ini Pak Kiai salah. Dokter ya akeh sing malpraktek, wong itu tetep butuh nopo dokter. Polisi sing kasus oknum nggih kathah, wong itu tetep butuh nopo polisi. Mulane kula ngerti keluwi kiai, Gus, kiai kok sing salah ya akeh. Polisi sing salah akeh tetep dibutuhno, tenang ae, agama akan baik-baik saja. Iku aneh. Kula resah, Gus, nek ana kiai sing salah, wong awam ora apa-apa. Lho salah iku awam lah ya masalah, padha-padha dihisab. Masa nek wong awam salah terus agak dihisab. Kowe malah utek elek iku mending ngono. Selama ini kadang kiai-kiai lah cara berpikir, lho nek wong awam salah gak apa-apa, Gus, iki kiai ora ana ning Quran hadis. Wong awam salah ora apa-apa, nek kiai apa-apa ya ora ana. Kabeh salah ya ana napa hisab. Paham ya? Jadi kula suwun ayat ini gak usah didramatisir meskipun membingungkan banyak ulama. Ya kula waca guys, sing komentari Imam Sawi ini. Komentari tafsir napa? Tafsir Jalalain. Mulai ra percaya tenanan. Oleh wis entek ngamek, oleh ra percaya entek ngamek. Kowe kula waca mawon ben nak sing alim ya ben nggo iling-ilingan, nak sing ra alim ya ben tau krungu wis. Ben ngerti nak ulama khilaf niku biasa gitu. Kula waca gitu. Bismillahirrahmanirrahim wa ma dzakarahul mufassir ngeten-ngeten terus dikomentari. Qala Razi jare amma ahlu tahqiq faqad qalu hadhi riwayat batilatun maudhu'ah. Lah yo cerita sing diomongno Imam Suyuti wae sing didhawuhne Imam Suyuti batilatun apa? Maudhu'ah. Batilah iku ora bener, maudhu'ah iku palsu. Mungkin tapi aja melok-melok ngira ulama. Tapi nak kula setuju mbek Imam Suyuti. Saya sependapat model Qadhi Iyadh itu normal. Nggih napa? Normal. Atau akhirnya tersortir. Nggih napa? Tersortir. Niku normal. Misalnya kados utang, itu kan yo normal. Rasulullah piyambak nggih nate utang, bahkan ketika beliau kapundhut iku jek nanggung utang mbek wong Yahudi sing digadeni napa? Baju rompi perang. Mulane umate terus do diutang BPKB barang ya wis biasa. Ya. Dhisik Nabi diutang ku jamekno napa? Dir'an, baju rompi. Neng wong Yahudi, sanggepe neng non muslim. Lah saiki do keterusan kan do ning Cina jaminane. Lah wis ben kok. Dadi wis pancen ngoten niku nabine wong akeh. Nabine napa? Wong akeh. Kula ngerti tangklet iki, Gus. Kunut ora kunut sunat ndi? Ya Nabi kunut ya tahu. Ora kunut enggak tahu. Mosok tafsiri Nabi ya tahu Muhammadiyah ya tahu NU. Ya. Oleh goblok ora barbar. Lha kunut kok masalah NU Muhammadiyah ora ono kaitane mbek NU napa? Muhammadiyah. Kabeh ahli tarikh iku sepakat nak mazhabe madzhab Salasa iku darani kunut gak sunat, nak Imam Syafi'i sunat. Alasan Imam Syafi'i sunnah Nabi itu sekali dilakukan Nabi sekali saja itu akan sunat ila yaumil kiamah. Mulane tawaf wada itu ya sunat. Padahal Nabi melakukan sekali. Malah ana sing bilang wajib. Alasannya Nabi pernah melakukan. Salat sunat qobliyah ya sunat karena Nabi pernah melakukan. Lah kula termasuk ulama, tapi Nabi pernah meninggalkan. Lah kula anut sing Nabi ya meninggalkan iku. Ya kowe ora usah anut aku, goblok ya anut aku paham. Tapi kula sering mboten nglakoni. Alasan kula nggih Nabi pernah napa? Meninggalkan. Paham ya? Iya kan. Ya kula nggih sering damu iki iku cangkemmu Gus. Ya ora sampean darani alasan sunat karena Nabi melakukan. Tapi cara riwayat Nabi pernah meninggalkan. Iya Gus ono. Lah aku ngakoni ngikuti sing Nabi ya pernah napa? Meninggalkan. Ya perkara kan ngoten ya perkara. Ya memang enggak masalah kan memang takrif sunat kan dilakoni untuk ganjaran ora apa-apa kan. Apa bapak kowe sregep sunat terus mbok darani nak ditinggal popo goblok kowe nanteng ijma' ulama sunat kok nak ditinggal popo iku omongane sapa kan malah ora jelas kan. Difaham gini kita niati ngaji fikih. Jadi sampean ben ngerti logika-logika usul fikih Imam Syafi'i. Jadi kalau Nabi pernah melakukan satu dua kali itu akan sunat ila yaumil. Ya, maka siwakan. Ya akhirnya sunat. Padahal Nabi melakukan ya tidak selalu. Sodakoh. Mosok Nabi sodakoh terus. Nggih mboten nggih, Nabi pernah ngurus keluarga, metuki tamu, macam-macam. Tapi ya sodakoh itu sunat ila yaumil kiamat. Tapi nak qodho boten, nah itu kan kasuistik. Ya sajane ora apa-apa nak sampean yakin ngoten, syaratnya wani adzan, paham ya? Syaratnya wani apa? Adzan. Oke, syaratnya wani apa? Adzan. Nek wani adzan nggih monggo. Nah, kan. Padahal kadang pondok ageng sing qodho niku separuh. Pondok-pondok ageng kadang sing qodho napa? Iku nak disunatno jamaah. Itu tetap sunat jamaah lho. Nggih sunat. Adzan kok iso dadi jamaah tandingan. Wah, ngeri tenan dadi jamaah napa? Tandingan. Ya pas itu Nabi memang akhirnya Bilal disuruh adzan, terus sholat subuh gini apa? Jamaah. Mulane tengene bab qodho wa yusannu fil qodho jamaah. Kama waroda fil hadis ngene-ngene. Paham ya? Dadi kula suwun, basyariah Rasulullah itu gak mengurangi derajatnya sinten Rasulullah. Justru itu jadi sunnatan muttaba'ah. Eling-eling ya, ma kuntu ansa walakin unassa napa li asunna. Dadi aku iku ora lali, tapi sering diparingi lali Pangeran ben laline iku dadi sunnah. Dadi ben terus dadi nggih dadi sunnah nggih ila yaumil apa? Kiamat. Wala yazalul ladzina kafaru. Lan ora gingsir-gingsir sapa alladzina sapa ngake kafaru kang padha kafir sapa ladzina. Nggih begini nggih. Wali alama nggih. Wali ya'lama lan supaya ngerti sapa alladzina wong akeh utu kang den paringi sapa ladzina al ilma ing ilmu. Ai tauhid, tegese tauhid, wal Qur'an lan Qur'an. Wong sing terpelajar iku ngerti annahu sak temene Qur'an iku al Qur'anu tegese Qur'an iku al haqq iku barang hak mir rabbika sange Pangeran sira. Fayu'minu bihi mongko dadi iman sapa ahlul ilmi bihi kelan Qur'an. Fatukhbita mongko dadi tenang et tatma'inna tegese dadi tenang lahu krana are Qur'an apa qulubuhum apa atine para ahlul haq utawa ahlul Qur'an utawa ahlul ilmi. Wa inna wa halan satana wa ta'ala iku lahadil ladzina yektine nunjukno wong akeh amanu kang padha iman sapa ladzina ditunjukno ila siratin maring dalan tariqin tegese dalan mustaqimin kang jejeg ay dinil islami tegese agama Islam. Wala zalu lan ora gingsir-gingsir sapa alladzina kafaru wong sing kafir selalu fi miryatin iku ing dalam kemamangan syakkin tegese kemamangan minhu sangking Quran. Lah niki dalil kula. Soal wong kafir meragukan Quran mergo alasane Muhammad tau lali. Lho, zaman Quran Nabi ra lali lah wong kafir ya wis napa ra ragu. Jadi kira iso di alasan kalau Quran pernah dipalsukan setan berarti kok rak wong-wong mamang. Lho, nak kelakuane wong kafir ya mamang terus. Lah kelakuane ahlul ilmi ya mantep terus. Wong iso bedakno ndi sing gaweane setan, ndi sing asli. Disebut waliya'lamal ladzina utul ilma. Lah nek wong kafir wala yazalul ladzina kafaru fi miryatim min. Mulane kena ning sosial mek masyarakat itu biasa mawon nggih. Sing biasa merengut nggih merengut mawon. Sing biasa guyon nggih guyon mawon. Kowe ora usah nak merengut terus kok darani tangga piye. Lha nek sing wis ora seneng kowe, kowe ramah lah ya tetep ora seneng, blok goblok. Mulane kula ngiyai nggih model ngaten iki, guyon terus. Misale ana sing ora seneng, "Gus Baha ngaji kok guyon terus, aku ora cocok." Lah aku ora guyon lah, nek kowe wis ora cocok, pancen awale ora cocok, blok goblok aneh-aneh. Wong aneh-aneh, wong ora cocok ora usah mbok bela-belani, paham? Ora usah apa? Mbok bela-belani. Misale kowe di bojo, mari ki wani wong lanang, lan aku ora seneng. Ya awale ora seneng sing ben wayong wae sugih, paham? Wis biasa ae. Cek wani ra wani wis wayahe ora seneng, wis kesuwen. Wis wayahe napa? Kesuwen. Lah engko nek seloro seneng meneh biasa. Ora usah alasan, seneng ra seneng asline ora usah napa? Alasan. Cuma pantes ra seneng di alasan. Mari ke wani wong lanang. Iku alasan pantes-pantes sih. Masine yo ora. Zaman rong wani lah mulai mempertimbangkan wah ya blok goblok aneh. Wis gawan mapan, gawan apa? Mapan mbek gawan wong lanang. Lah untungnya kok diwedi barang lah iku terus barokah akhirnya itu kan. Paham ya, jadi dawuh Imam Ghazali ora ana seneng gedhe ngono alasane ora ana. Mulai dhisik seneng gedhe tanpa napa alasan. Sayyidina Umar pasti sahabat kabeh ora seneng, mergo wong kok kerenge ngono. Jare Sayyidina Umar, malah beneran kan ora seneng kerengku ya. Jare Lasbudin, malah aneh kan nak kereng dadi sunah Nabi, wong sunah Nabi ku mengsem. Ya tenang dekne jawab, piye karepe? Wong disalahno kok tenang dekne. Ya sudah. Kula riyen gini, bapak nggih luwih parah timbang kula. Bapak harus menunggu, apa kapundhut ngono guyon. Ternyata ketika saya tanya alasannya kan, Santri masyarakat wis bingung mikir utang, mikir keluarga. Pas ngaji mbok bingung ngono pisan malah dosa. Artinya yang ngaji itu kan sudah orang-orang bingung kan. Mulai utang, keluarga, macam-macam. Lalu jak ngaji mbok bingung ngono meneh kan dobel napa? Dobel. Padahal hiburan dangdutan iku nyenengno mergo nglalekno masalah. Lah nak kiai kabeh nambahi masalah berarti menarik dangdut kan. Lha iku ijtihade kula, ijtihade bapak. Nek sampeyan ra cocok ya ora apa-apa. Mergo wong nak bate ora kuat, nak lucu ya dadi elek tenan. Ya senare sing nak model sampean nak tiap mulang nangis nggih monggo, iku hake jenengan. Sing kula guyon nggih hake kula. Paham ya? Mulane niki jarene dawuhe Allah, kowe ora usah mikir, lho Quran kok disusupi setan, kok wong kafir rak mamang. Lho nek wong kafir selawase mamang. Lah wong mukmin kok ora ragu, ora ngarah وليعلم الذين أوتوا العلم. Ini wong seneng wae. Ono calon presiden kok merengut terus, jare sing seneng, wah itu pemikir serius. Ah, repot. Ono presiden guya-guyu itu ndak serius kan. Jare sing seneng walian. Presiden kok besengut, apik sing ramah, sing blusukan. Waduh, repot. Jare sing ra seneng, apa menyelesaikan masalah? Waduh, ora ono bare kan. Sing sitok darani blusukan itu bukti merakyat, sing sitok darani itu tidak menyelesaikan masalah kan gak ono bare. Sama cerita takon, nak cara jenengan, lah aku wong para Pangeran. وتعز من تشاء، وتذل من تشاء terserah Pangeran. Sing menang ya berarti diangkat Pangeran, selesai. Aku wong iman kok dadi analisis goblok tapi. Kulo sering tangklet tiyang, "Gus, nak cara jenengan presiden sinten?" Aku wong mukmin. Dadi sanut ae keputusane Pangeran, di sing diangkat Pangeran. Berarti jenengan agak jelas. Ya kabeh kawula ora jelas, wong pengamat itu ora jelas, wong ndekne mergawe. Ya bener. Pengamat itu mergawe, Bu. Wong mergawe kok mbok rungokno ben kono, nek ngomong ya ben ngomong ae. Lah iya kowe koalisi politik ya ono niate mergawe kan padha normal. Wis biasa mawon, mboten usah berlebihan nggih, biasa mawon. Ya ono pengamat sing ora niat mergawe jajal ilmune. Wong ndekne dhewe ngrasa jajal kok. Wong tiap ngomong ini ada margin errornya sekian. Kalau kondisinya seperti sekarang yang menang ini, wong takokane sok ben kok ukurannya napa? Saiki enak dek nak ngamat ben ra disalahno. Kalau trennya kayak sekarang pasti yang menang ini. Wong takokane sok ben sing menang sapa kok trennya. Ya, tapi ngomongnya pinter ya menarik napa? Lah kowe wong goblok ya tertarik pisan. Ya repot. Wis biasa, wis ben ngono, yen rezekine Pangeran jembar wis kabeh entuk rahmate napa? Pangeran bar to repot. Wong kula duwe kiai sing rodok tabib, kanca kula rodok dukun. "Gus, jenengan aja bekas-bekas fatwa dukun niku haram." Kula lah yakin haram, iki urusan rezeki. Wah, jak jenengan ikhlas lho Gus, kula kelaparan. Waduh. Kok terus ditarik urusan ndak jenengan ikhlas lho Gus, kula apa? Kelaparan. Jenengan ngono wong alim, tenang ae kula. Iku kudu dukun ngeten iki. Akhirnya kula nggih lemes. Ora, wong alim lah dhe keyakinan nek rezekine Pangeran jembar iso entuk tok kowe barang ayo mending ngono. Cuma nek kon ngalalo dukun ya keberatan wong aku wong alim. Ya tapi menengah. Oh, cangkemmu. Angel nuruti manusa iku angel ya sing ngene iku. Dadi dawuhe Pangeran iku ora bakal rubah. Dadi kira usah mempertimbangno wong kafir sing ora seneng napa Quran. Mergo ولا يزال الذين كفروا في مرية منه. Dadi ولا يزال lan selalu ora gingsir-gingsir sapa الذين wong akeh. كفروا kang kafir sapa الذين iku في مرية ing dalam kemamangan شك tegese kemamangan منه sangking Quran أي القرآن tegese sangking Quran. بما kelawan perkara ألقاه kang numibano ه ing wong kafir sapa الشيطان setan على لسان النبي ing atase lisane Kanjeng Nabi. ثم أبطل mongko nuli den batalno apa ما ألقاه الشيطان. Nak ثم أبطل nggih mongko nuli batalno sapa Allah nggih sami nggih. حتى تأتي sehingga teko ing wong kafir apa الساعة kiamat بغتة kelawan mendadak ساعة موتهم tegese wektu matine wong kafir. أي القيامة utawa أو القيامة utawa teko apa kiamat فجأة kelawan mendadak. أو يأتي atau teko ing wong akeh apa عذاب يوم apa siksane dina عقيم kang menghancurkan, kang ngilangno nasab atau kang iki kuno nak manani gabuk dina sing marai habis. Ludes lho entek lho mergo ya kiamat maksud. Wonten sing darani kiamat maksudnya. هو te يوم عقيم يوم بدر perang Badar. لا خير ora ana kaapian mujud فيه dalam perang Badar للكفار keduwe wong kafir. كالريح العقيم kaya dene. Angin sing iso memusnahkan apa wae. Allati kang la ta'ti kang ora teka apa rih, ora teka bi khairin kelawan keapian, bi khairin kelawan keapian. Au huwa ta yaum ku yaumul kiamat dina kiamat. Manane lale la ora ana wengi ku mujud lahu kedina keduwe dina kiamat. Al mulku yauma idzillah. Al mulku te dina Al mulku te kerajaan yauma idzin ing dinane kiamat, yaumul kiamat tegese dina kiamat, lillahi kagungane Allah wahdahu. Nggih kula wau kan utang sitok nggih, ayat sitok sing wau maknane angel. Kalian ayat nggih mumpung kula eling nggih, dadi kersane sing biasa nate ngaji, nate mondok niku ngertos nggih. As'abu ayatin fil Qur'an niku nak i'rab niku tenggene ayat ya ayyuhalladzina amanu napa syahadatu bainikum idza hadara ahadakumul mautu khinal wasiyatis nani dzawa adlim minkum au akharani min ghairikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut tahbisunahuma min ba'dis sholati fayuksimani billahi in irtabtum la nastari bihi thamana walau kana dza qurba. Iku Syekh Nawawi Banten ngomentari ayat niku hadhihi as'abu ayatin i'raban fil Qur'an. Iki ayat paling angel i'rabe napa ning Qur'an. Tapi nak makna paling angel ayat iki wau sing wa ma arsalna napa min qablika mir rasuli wala nabiyyin illa idza tamanna napa alqa syaitan. Dadi teng Quran namung wonten kalih ayat sing angel cara ulama. Lah alhamdulillah cara jenengan sing angel ku kabeh paham. Dadi ya akeh jenengan ya. Tapi pancen ketoke ulama lah do ora iso tenan nafsiri ayat wau. Pancen bingung. Kula ndelok tafsir sekian tafsir itu ndak ada yang tuntas. Pancen angel tenan. Bulet tenan, Eropa ini bulet. Sebetulnya ada satu lagi tapi gak disepakati ulama. Gini ku tegene ayat itu qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tusyriku bihi napa syai'a. Tapi Syekh Nawawi Banten itu yang gak ada tafsir Munir jalan pintas. Dadi piyambake mau kangelan. Dadi maknane ngeten. Qul ta'alu. Katakan pada mereka yang ahli kitab. Ta'alu. Mreneo atlu ma harrama rabbukum. Kowe tak wacakno barang sing diharamno kowe. Terus alla tusyriku bihi syai'an mestinya kan tidak musyrik itu barang yang diharamkan atau barang baik? Barang baik kan? Makanya kalau jadi badal dari harroma kan salah kan? Senawi nak manani qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum. Waqaf. Terus alla tusyriku bihi syai'an badal sangka atlu, badal sangka apa? Atlu. Sini kamu saya bacakan apa-apa yang menjadi larangan. Satu, kamu dilarang sirik. Jadi nak maca mulane jare sarah-sarah iki piye maksudnya Senawi kok jalan pintas, tapi tadi bener. Jalan pintas tapi dadi apa? Dadi napa? Bener. Jadi ulama nu nggih lucu. Dadi kadang maknani ayat sing ruwet tuh dekne nganggo jalan pintas, tapi malah dadi napa? Bener. Mulane kadang ana hadis sing jelimet itu terus kadang wong alim nyimpulno pokoknya maksudnya ngene, padahal ra iso nerangno dene. Lho nggih to nggih, misale kula ngengken Ruhin. Hen aku duwe tamu 10. Tukokno sate klathak sing kira-kira kena dipangan wong 10. Nak iso sing anget sing enak nggo hormat tamu. Ruhin nyimpulno sederhana. Pokoke kira-kira wareg kabeh. Ngono kan gampang den ora usah nerangno detail. Pokoke kira-kira wareg kabeh. Wah, akhirnya ra entuk sate kuwathak wis entuk pecel bawa apa takoki. Lah kok ngene, Hen? Ah, sementing wareg, Bah, sementing ya selesai ya bener. Karena nyebut sate itu bagian songko contoh alat go hormat tamu, tapi bentuknya tidak mesti sate. Lha iku paling angel nggo memahami hadis. Jadi kadang Nabi menyebut satu kaifiyah, tapi kaifiyah ini tidak mengikat karena kondisi zamannya berubah. Lho nggih to, misalnya Nabi ngendikan zaman Sugeng, Nabi ngendikan, "Cung, kowe nak kepengen disenengi wong, nak ketemu sapa wae sing nyenengno wong iku." Terus ulama menafsirkan kecuali di barang haram gini gini gini, di barang haram gini gini. Disebut nggak boleh mudahana dalam barang haram. Tapi akhirnya semua ulama itu sepakat. Misalnya Wali Songo, dia tidak berani pakai fikih di Indonesia, pakai ilmu apa tasawuf? Tasawuf. Karena Nabi ngendikan kowe nak dakwah wal ya'ti ilan nas ma yuhibbu ayyu'ta ilaih. Kowe sowano ning manusa sing kira-kira barang nyenengno umpama kowe dadi mukhatabe. Ya ampun kan akhirnya itu kan Nabi dulu mencontohkan begini-begini, wes zaman akhir nyontokno beda. Sing masyhur nggih sing dicontokne Imam Ghazali. Sapa wonge sing ngusap sirahe cah yatim, mergo sakake sok ben digiring ning swarga mbek aku. Nah, kena wong medhit ngusap tok jare Imam Ghazali. Maksude Nabi ora ngusap sakake, atok ora ngusap ngekeki dhuwit timbang ngusap ora ngekeki dhuwit. Imam Ghazali wong kok pinter ngono. Mergo dekne mangkel zaman iku ya susum ngusap tok. Ya pancen hadise niku ngusap. Iku contoh Nabi nyebut contoh tapi sementing ora contone napa? Sedekah kok aman-aman ngusap bae. Wong cah yatim cung diusap. Musibah tenan blok goblok. Oh, sing penting duwike kok malah mbok usapi terus. Iku mboke ya bungok-bungok piye maksudnya? Maksudnya ya ora ngono, ya syukur-syukur loro-lorone. Artinya diusap iso digenti didekap, digandeng. Lah nggih, usap iso digenti misalnya adat Jawa didekap, digandeng. Tapi semangate sedekah. Jadi saya kira misalnya pertanyaan, ngusap tek hadis persis. Sedekah ora ana teke. Dhuwur sing ngusap mergo ora hadise. Oh goblok. Medhit de dalil. Wah, medhit de apa? Dalil. Lha iku ilmu hadis paling angel disebut nabi tapi mau ba'dus suwar. Tapi semangatnya itu sing dimaksud. Ya nggih to, misale Quran piyambak sering ngoten. Wong tuwa ku piye? Fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima. Hubungan mbek wong tuwa iku piye? Sing penting aja muni jancuk. Ya aja nyentak. Terus kowe wong tuamu lara ora duwe dhuwit ora mbok kei dhuwit. Wong tuamu ora blojo ora mbok kei dhuwit alasane sementing kula mboten nate nyentak. Eh goblok. Maksude iku fala taqul lahuma uffin, aja geman nyentak. Mergo nyentak iku nglarakno wong tuwa. Luwih nglarakno nek butuh dhuwit ora mbok kei. Paham? Wong nafsiri ngono kok ora iso, paham ya? Mulane wong kok terikat tek ya bentone ra karuan, paham ya? Bentone. Mulane jare Zakaria Al Ansori, kebodohan umat Islam mergo terikat tek. Lah saiki sithik-sithik endi teke hadis? Wong ora butuh tek apa kok ana napa? Tek. Endi sunah Rasul? Wong ora butuh sunah Rasul maknane karuan. Paham nggih? Umpama wong sesuai tek kan birrul walidain sementing fala taqul lahuma uffi wala tanhar huma. Nah, kan kathah to tiyang sopan-sopan ra tau nyentak wong tuane, tapi ora tau ngekeki napa dhuwit. Jare alasane sing penting enggak pernah membentak. Ya maksudnya Nabi ora ngono. Jadi Imam Ghazali ku kecelakaan ilmiah paling banyak jadi penyakit wong soleh. Jadi perkara ini. Kata toh gerakan pengusap kepala anak nopo ya wah ya saya. Supaya. Jika aja melok-melok, penting iku keliru. Pastikan kalau iku napa keliru. Maksudnya Nabi ora ngono. Dadi ngusap cah yatim maknane sakake cah yatim. Ora mbok usap lah mbok transfer. Lah nek ngono enak anggere ana cah yatime beda kabupaten, beda provinsi wis ora kena khitab kan gak kena diusap wong adoh. Ya wong adoh kena mbok transfer le blok goblok aneh-aneh wis. Men usap-usap terus. Parah. Eling-eling guys. Dadi sing penting salam template napa usape? Ya ora template. Tunggale wong kok hormat kiai lah, mek kiai ini diluk terus, kiai ini kelaparan dibar. Ayo repot. Ah mau diluk tok iku kiaimu tetep kelaparan, blok goblok. Jadi sementing takzim, ya repot. Tapi mboten nyindir nggih biasa mawon. Maksudnya biasa ben ngerti sampean penalaran hukum iku ben apa? Ngerti nggih biasa mawon mboten. Paham nggih biasa mawon. Dadi fala taqul lahuma napa? Uffin. Kula niku sinau kula niku kathah dadi roh. Kula riyen nggih janggal ketika Imam Ghazali, Imam Syafi'i, Imam Nawawi nggih statement tek yang disebut Quran dan Nabi itu kadang la yuradu bi ainihi, tidak maksudnya ainnya itu tapi semangatnya. Lho nggih misalnya ayat malih tak contoh. Ben sampean ngerti, nah ini banyak sekali. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Wong sing mangan donyane cah yatim iku sok ben mlebu neraka. Terus kowe ngene, aku ora mangan kok HP tak nggo kok. Sing haram ora anak napa? Mangan. Wong ayate ya'kuluna. Oh wong sarap ya. Maksudnya wong sing mangan donyane cah yatim berarti ngrusak donyane cah yatim. Sebab iku apa saja sing jenenge ngrusak ya mlebu ayat itu. Ora kok pepe ayate yakulun terus contohnya mesti mangan. Lah saiki akeh juga bahtsul masail. Wong tak bire ngene kok dipahami ngene. Mulane kula niku pensiun dadi lajnah gara-gara ngadepi bahtsul masail. Ra melok bento anut kowe. Jare tak bire gak sore iki karena teke ngene kok jenengan memahami ngene. Lah aku melok bento katut kowe. Lho nggih melok bento kan? Jadi banyak sekali teks itu tidak dimaksudkan lafat ainnya itu tidak. Kados wau, mereka yang memakan harta anak yatim. Maksudnya ngerusak napa makan? Ngerusak kan? Sing kula gawe guyonan bolak-balik gini, gue koyo kiaimu nak ngandani cung nak mangkel mbek bojomu aja mbok taboki, aja mbok tangani. Maksudnya aja mbok sakiti, ora iso, tak idak-idak iki. Sing penting mboten kula tangani, ora repot. Mergo teke aja napa? Tangani. Terus solusine disaduwe. Ayo repot. Parah ya. Napa? Parah. Bodho ngeten iki ilangane yo angel. Lah kula termasuk kiai ngalim cek sering dibantah. Teke mboten ngoten, Gus, lafate ngeten. Waduh, anut kowe melok goblok ya. Tapi yo lumayan, rada iso janggal ngono yo lumayan. Tapi yo lumayan, tapi yo parah. Tapi apa? Parah. Dieling-eling ya, ayat tersulit di Quran tuh hanya dua niku cara ulama. Dene cara sampean akeh ya alhamdulillah. Cara ulama namung ayat wau. Secara makna ayat tadi, nak secara i'rab napa? Wau sing napa? Syahadatu bainikum idza hadara napa ahadakumul maut. Al mulku yauma idzil lillah, te kerajaan yauma idzin dina kiamat, yaumal kiamat kulillahi mung kagungane Allah sarasan wahdahu hale sijine Allah. Wa ma te perkara tadammanat hu kang nyimpen apa wahdahu wa ma tadammanahu minal istiqrar wa nasibun lidzuruf. Wa ma te apa wae tadammana kang nyimpen apa lafat mulkuhu ing ma minal istiqrar saing mana istiqrar iku nasibun iku nasabna lidzuruf maring dzaraf. Kis kamane dzaraf mansub ambek lafat muqaddar biasa cara nahwu. Dadi Zaidun kainun fid dari riyen Ki Bisri Rembang abahe Mbah Mus. Riyen nate debat mbek kiai padha nahwune, perkarane guyon. Ya guyone kiai ini tak dudono guyonane kiai. Zaidun fid dari nak sampean latihan nahwu kan maknane Zaidun utawa omah iku fid dari tetep ing dalem omah. Ai kainun fid dar. Iku bantah-bantah. Fid dari muta'alliqun bimahdhufin. Takdiruhu Zaidun kainun fid dar atau mustaqirun fid dar. Tapi ora takdire ora oleh diketokno. Jadi sisi tok kiai maknani Zaidun utawa Zaid ku fid dari omah. Lho, takdire kainun, cung, kudu mbok sebut. Santrine re pinter. Jarine ora oleh disebut, bah nek disebut jenenge ora takdir. Jadi akhirnya bantah-bantahan terus, sing sitok muni disebut, sing sitok ora usah napa disebut. Jare ora ketok kok, Mbah, kok jenengan sebut tak dadi ketok. Ayo repot. Ya tunggale cangkem elek. Cung, tak omongi iki rahasia. Mun ngomong nembah kersane mboten. Ya tunggale cangkem ngoten nak repot nah. Cung, kita omongi tapi iki rahasia. Iki nak ngoten ampun omongno, Mbah, rahasia kok jenengan omong. Ya ora bener ya rahasia kok beda apa? Diomongno. Ya tapi kan ngomong ngono iku mangkel to. Maksude rahasia aja omongno wong liya. Ya repot dadi. Ya lafat kainun mustaqirun nahwu ngoten niku. Tukang ngono tapi ora oleh ditakdir. No, tapi nak ngi'rab ditakdirno. Iku riyen guyonane kiai-kiai dulu. Yahkumu ngukumi sapa Allah Taala bainahum antarane mukminin lan kafirin. Ai bainal mukminin tegese antarane mukmin wal kafirin. Bima kelawan perkara buyyina kang den jelasno apa ma ba'dahu kang sawise iki dawuh rupane falladzina amanu. Allah ngekeki hukum piye? Falladzina mongko te wong akeh amanu kang iman sapa ladina wa amilus solihat iku fi jannatin naim ing dalam swarga kang penuh nikmat. Fadlan karena dadi anugerah minallahi sange Allah Taala. Pun alam. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada.